Ayo. Ayo, kamu kok? Sekarang begini.
tinggal sama ini. Kualik boleh mencuri. Jadi ini saya sepo-sepo kira iso nggo kacamata apa ya, Mas? Kok ya kualik ini lho, Mas. Sepuluh Lah iya. Ye. Tak sangar ya, Mas. Salah. Sangar ya. Oke.
Pangadilan Surabaya Toba. Mari kawan-kawan, Kawan-kawan, mari kawan-kawan semua, mari kawan-kawan semua melihat kesenian kita. Jadilah turang buyut melihat kesenian kita. Jadilah turang buyut ya udah wis ganti ya. Kira-kira keserupan tripod apa ya mas? Hantu tripod. Surabaya YouTuber, ini saatnya Anda semuanya balas dendam ya. Biasanya panjenengan lagi konten di sesak jaran. Ayo kita cari dadi sasak kabeh ayo. Tripod Ayo, ayo. Os. Yo. Yo.
gara-gara YouTube ngatarakan tambah biong kawilut dengan wilut sia saged dumateng para pamirsa para pandemen kesenian Jadilan. Nggih, terus wonten adicara syawalan YouTuber kreator Jogja. Nggih, minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin luar biasa. Ini hanya karena dulu awalnya do konten akhirnya jadi keluarga. Jadi sedulur. Biar aku ki anyaran nyanyi ki ruwono juga. Urung ono Mas. Sik nyotek gak dhewe urung ono Mas. Ono sotek gede ya. Gede ya. Oh sing cilik-cilik iki ono Mas. Ya, nika sampun dadi monggo Pak Pawang ditebaske piye. Monggo minggah nopo kanca-kanca wingking derek. Warna kuning bos. Oke bos. Ya, nggih. Sesuk aku nek dadi to ta? Iya. Nek dadi aku yang njaluk mawar kuning. Nek nambane kembangnya kudu mawar kuning. Nek ora kuning emang aku ora mari. Ngamuk. Ora mari aku nek warnane ora kuning ora mari. Kecuali siji Mas. 100.000. Oh iya. Mari ya Mas. Dituntune mlebu. Mlebu. Ya, langsung mawar kuning Mas, monggo.
Kakak semoga Iya. Oh gimana Mbak Dita? Iya. Rada wedi aku Mas. Iki cara-carane nak jembian Iya. zaman kurang go sidet kaya ono sing dadi tenan ono sing ora. Lah ya, iki ngono sakno lho ngono iso demok masa depan ya Mas. Heeh. Hampir saja. Hampir saja. Oh, hampir saja menyentuh masa depanku. Segitiga bermuda. Ayo kan. Jadi aku rada miring dene anakku ya Mas. Ya karena aku jenengane kesurupan. Ini kesurupan duwite gatel. Jenenge hantu gatel. Astagfirullahaladzim. Ngene iki kaya dhewe iki ngene-ngene. Kaya dhewe kan kang serupan hantu mik. Iki hantu tukang bakso. Oh, jadi itu tarikannya kang tukang bakso ya. Lagune napa Mas? Mbah Ding. Lagune napa Mbah? Lho iki sing rada medeni iki Mas. Iki rada di aku. Jadi didatangkan langsung dari selatan lho. Oh, jadi serangannya tak gatel-gatel ya Mas. Ora ya, bercanda ya. Permintaan ada yang live YouTube nggak Mas semua atau live ini? Oh nggak ada. Iki no live. Ada yang live ya ini ya? Nggak delok neng omah. Oh iya. Bener banget, kudu ini. Oh iya. Oh, ada Mangsamu aku juga. ben bali modal ora. Iya. Ngono mangsamu bayar dhewe iki mau murah. Oh, larang ya dhewe iki ngawur. Monggo kanca-kanca lajengipun. Mas. Derek, ninggal Katresnan. Oke. Oh iya, ya, boleh monggo. Engko ngidekne nek delok apa ku jenengane syutingane ngono paling pekewuh aku terus minta maaf ora aku ya Mas. Mbak ngapunten kula kang serupan. Tak terus sesuk gedhe do melu kang serupan ngono. Ya. Oh
genteng Iya, ngoten Mas. Ngoten Mas. Netra balung nongko bebasane mung katon sliramu wae. Iya, jenengane turangga YouTuber, jemite ya wonten. Kaya dhewe ke turangga sinden ya dadi ya kali nyekel Yang kelemik. Ya oh, bener banget. luar biasa. Luar biasa. Kok sesuk ana turangga yoga ngono ya. Lah kene engko gawane saran ngemplak sing nyanyi. Ayo maksudnya ngono. Kuwi kok suwuk men digowo. Ayo. Durung Mas. Ya. Oh iya, sik bar iki yo. Heeh. Heeh. Yo, terus ke Mas? Ya. Sepiro Mas? Aja lali Nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sampeyan karo sapa. Sik sabar Mas, aku udah terkejut Mas. Iki mau ki tek arek ngulung-ngulung aku apa kepiye ngono lho Mas. Ya ampun, kita terkenyot jadi. Ya ampun. Terkejut tuh maksudnya. Terkejut banget ya. Nah, wis dikomplok gue Mas nyamari. Heeh, nyamari. Nyamari kayak nyamari. Kok mulai-mulai aku kok berbadan dua kok Mas. Kowe iki kena angin we meteng ya ta, jare. Angin. Ya. Tak suwun rino lan Rampung tadi. ya, apa-apa Mas. Ya, apa-apa. Iki kurang kayak dua Mas. Oh, Apa-apa. seperempat. Oh, udah ngomong mana? Oke. Sekarang- Tinggal nanti ke sana sampun kabar. Pripun Pak Pawang? Tarik dulu. Oh, ya monggo tarik dulu Mas. Ya. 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 Yo. Mas anak bakso. Ya. Ya, ya. Ya, ya, ya.
Kontennya tidak ke kancane. Yo. Balonku mas. Ini lagunya, lagu lama yang tua dari Jakarta. Saya bernyanyi yang tua memang sengaja untuk menghibur hati yang duka. Balonku, yo. Hatiku sangat kacau kalau ku tinggal empat, ku pegang erat-erat. Kalau ku tinggal empat, ku pegang erat-erat. Mas Isnan, yo mas. Yo. Ah. Sembuh ya. Tentunya sudah kembali ke patok. Sudah. Naik apa mas? Naik angin. Yo. Sama Cici. Oh, Sewu loro. Sewu loro mas. Turun mari rasa kangenku lagi penuh saka depan moto isih turun iso kampung tombo ojo ngapusi rasane hati bola balik wis tak lalek malah tansah eling bae saumpama kowe mengerti pirang tahun gunku ngejam mati mong
aku maneh yen lunga kok sisan hatiku iya iya Ayo sing praso
Wanggong sih Mbak Cita. Anggong dulu Mas. Ya. Oh. Satu lagu. Wonten panyuwunan boten. Sopo? Oh, adik-adik minta ceblak-ceblak suang. Heeh. Boten? Nggih napa boten? Iya, nanti dikasih ya Mas. Apa lo generasi? Generasi yo minta lagu ki sing nganu, lagu-lagu dolanan ngono lho Mas. Lagu daerah. Dadi niki lagu sing cinta-cinta. Ceblak-ceblak sungki yo budaya Mas. Budaya. Harus dilestarikan. Anjir. Rapi. Iya Mas. Ala katir-tir Mas ini. Apa tuh? Derek. Ya derek buri. Apa? Gundul-gundul pacul. Mau? Oke, nanti dikasih ya. Mau. Mbak Hotel. Ya. Hidup tembang suci yang semisah jroning sapi sapiamu tamat janji sanatri satya kembali hati.
Cangkepi tresno YouTuber tarik lagi Pak Pawang. Tarik lagi. Tarik lagi Mas. Pak masak rumah sanak ya tadi sing kana. Sing kene. Heeh. Kaya modelane nek ade dolan terus ana pitik kecemplung kaleng. Pak kaya trindil ngono iki. Heeh. Sakake ya. Sak gede kok kepecah isin aku. Ayo mentas goleki mama. Ayo. Mantuk ora? Ayo mantuk. Mantuk kok ora? Iya. Pada sakina karone Mundur Sambung kono yang pesan jalan digendong. Kakas marah, panci wes
tanpa sliramu sing tak tekani segera Mbak Hilda Sugeng Rawo Pak Duko Cebongan Sugeng Rawo Pak Duko Alpek Cebongan Yo, Irfan Andika. Andi lumut bolong Yo
menika terpasukan sampun paripurna. Bapak ingkang angka kali. Kecer Mas. Oke. Sekarang yo mendeli ning kono ora roh aku. Ada yang sor sajen kok. Sor sajen. Nganu sedang menikmati. Ini semua aku punya. Upin, tolong Upin. Ayo Upin. Monggo kanca-kanca, lagunipun napa nderek? Tasih setunggal ya Mas Gusti. Tasih kita habiskan. Seniman kalangan. Ya. Arep boleh ora. Ura. Ayo teman. Ya. Ngasal muka kayu bali ning kayu. Saka watu bali ning watu. Pun ternyata bicara pas datang. Bapak ingkang kali para kanca Puraba YouTube. Ore lilir dane Mas. Klasik. Oh cakran tenan ya iki cah. Si gesit irit.
Thank you.